Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi mawi barakah. Bapak. Oh iya. Bapak. Cakeme cakeme dengan mandi gaya. Tapi kan paling boten kanthi pengertian ngeten niki jenengan nalika mapakin niat jenengan akhire ngerti aku nalika sedina seminggu sepisan masa takjus iku ae tidak memenuhi standar paling rendah adanya itu paling rendah tumrawemu murid apa murid wong sing ngarepe usuk tengene ngersani Gusti Allah. Jadi tumrawe murid jenengan iki tidak memenuhi kriteria karena jenengan maca Quran sejus niku seminggu sebisa. Nggih. Tapi paling boten kula padha melih paling boten jenengan roh acuan hukume ora sekedar anut grup kok gak ngerti rembutne nalika jenengan nglakoni ibadah niku atas dasar keilmuan yang memadai krono balik tengene pengertian gelem ngaji. Faya kulo monggo ana lakai kudu isra fi kulli syahrin khatmatun fi kulli syahrin ing dalem saben-saben sawulan khatmatun apa sakataman. Sehingga sing umrih nalika paling boten jenengan sedina suwe sajus iku engko sesasi tok sakataman. Walau tawi luhur-luhur mengkono-mengkono wacan Quran sedina suwengine maksudnya antah tema iku yen to ngatamake sira fi kulli salasati ing dalem saben-saben fi kulli salasati ayamin ing dalem saben telu pira-pira dina sing paling luhur iso ngatamno telung dina sepi susah pun tahu wah jajal kamu umum menunjukku alhamdulillah Gusti kula boten dengan paling pendamelan saya kula tak praktekke pengertian kula ilmu kula jarine kudune nek milik dibilang dadi wong sing luhur ngatamno Quran telung dina yo najan gak terus gak terus mulane carane ngoten ku gampang paling ora nalika jenengan dadi wong asor itu rabe murid najano jenengan sing sampeyan sama niku kan seminggu sajus ngoten niku sampeyan jus seminggu sajus sehingga sampeyan ku bakal cocok ditulis admini sing sampeyan story ku bakal kebingungan karena sampeyan sedina sajus sehingga masih sampeyan maca nggih tenang artinya setor ku tenang ngono kok maca betul-betul nggih jadi nek sampeyan mbok sampeyan wakili sabut dina sajus nggih lah tenang gitu paling ora ngono sampeyan kudu tahu jadi ambil sisi paling terendah sehingga nalika jenengan ku akhire uga iso nglanggengke tentang sing luwih luhur jenengan ijek mentok nek nggone sing luwih asor paham ya paling ora tau wah ngono agar pas prai coba nek ngono nek pas prai kadang-kadang ya prai kabehane prai sekabi malah koyo ngono poe sing diuri nek sing doyan udut tenang nek sing doyan udut dasare dhewe ora duwe ya tuku bensin ora ono kanthi segala macam alasan bensin ora duwe udut aku ngaji ya gak lho nek jenengan kali bentuk ngoten niku bentuk kesombongan tumrape jenengan
lagi no nek umuran duwe-duwe tuku bensin gak duwe-duwe tuku rokok dengan tekan majelis taklim carane piye yo anjine duit pas ra duwe kuota mesti bolong nyegat tamboli nyegat basul di jalan bareng mbah ngono bareng lagi no menurut di anak boh agak melaku bah rusak nopo berupa berapa ojo jujur ya pas ngeten niku jujur men njogo kaprawiran mosok tak gayak di dhuwur ra duwe duit ketuku bensin kan ada akhirnya sosan dadak nambah ora kok ngapusi nggih ning ora ngandakno apa anaknya nggih mau katingan apa jogo kaprawiran kita kan dulu juga ya di dhuwur nggih sepatuke sandale wae lunak nggih ora duwe gitu bensin dan orang sampai nelayan makan gak makan perlu bensin yang nurut sombong jadi gimana caranya kayak kata niku enggak akhirnya tekan majelis taklim yo ino gak apa-apa kita loh nah aku malah lo kan aku nek kok kretek iku aku nek nyotok kretek iku waduh liyane sing nyepi itu wincang iki apa wong sing rokoke filter sehingga wong sing rokok filter ngoten nek dinyelmo nggih genahe biasane ujute saiki tuh kretek kromosom pacek lek ketoke ora patek aku jendono duit tuku sing filter nek menawa ono sing gelem ngudut rokok udah di sarana aku sedekah sehingga kau kudu ora kok ngilini nopo pak duit 10.000 yo itu ono orang 30.000 terus sukun iki golek menawa ono sing kepengin rokok filter toh kenyataane panji sebagian orang niku wonten sing gak iso udut kretek motor dini tiknya wonten ditujuane ditonton lan segala sesuatu tentang keilmuan itu penting sehingga nalika wong lapo-lapo akhirnya dadi nilai ibadah tumrape kelonggaran tumrape wong liya nggih walang lan waro suruhan naliki roatil Quran ing studi ketepet maca Quran fadlan ana keutamaan liman kang agung wasara lan berfitan dirul qalbi dalem magane ati akabir kelawan gede ketahuilah mulane bentuk napa iki bentuk sing tinggi tenggine kangge nyela-nyelani bab nggih kangge nyela-nyelani keterangan tenggine risalatul muawwanah iki ngangge kata iya kangge buat yang bawi kan iya kan apa gini kok iya kasih numri awak dhewe iku duwe wedi karo Gusti Allah iya awak dhewe sira nek bulan berilmulah engkau sehingga ketika menjalani sesuatu bongel mau dengar bongel mau nih akhirnya iso runtut iso tumerus iso istiqomah wilangan takwa blok mlebu mulane walang gak sekedar nglakon iki kudu walang nggih berilmulah ngerti yo sira walang analiki ru'atul Qur'ani fadlan 'aziman wa rasalan fi tanwiril qalbi kabir jadi kanthi keilmuan saat mereka bunyi wong sing gelem maca Quran iku ana keutamaan sing agung kejaba ngono asal fitanwil qalbi kabira kang
kanggo gedheke nur sing teng manggon teng ngene ati. Nggih. Mari niki tak ana rahasia. Kula niku angger rok lek nur gede sapo sampe tawanan gak ngerti ya kalau sampean gak ngerti ngilmune nek sampean gelem ngerti nek gelem ngerti ngilmune angger kang nur iku tentang nur sing nggone ati sing gede sampean bayangane kan kang nur jelas dikek gede ya gede niku gambaran nggih gede nur tumrape ati sehingga sampai ngilingi segala sesuatu sing mari ndadekno mencorongin nur kok ngeliatin jenengan soalnya nopo sing wonten teng sekitar awak dhewe iku ya ayat tumrape awak dhewe tapi gini ku nek gelem maca ora gelem maca ya biasa saja. Ola dawa sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdalu ibadati umat utawi utama ibadah umat ingsun qiraatul Qur'an iku maca Qur'an luwih utama utamane ibadah kawulaku tumrape nggih nalika nglakoni ibadah iku nalika gelem maca Qur'an afdalu ibadati ummati qiraatul Quran kita didawuh Kanjeng Nabi maksud sahabat kangen ketika ada Kanjeng Nabi saya sama ndel sapa mereka kadang-kadang makanya itu kangge nopo kangge kontribusi ikut serta untuk menjalankan itu godane akeh godane akeh mulai pemrapi kula ngoten iki berpengalaman sekali nalika akhiri kula kali wono nanyani wong sing melu khataman secara online macam-macam ya kanthi keanggaan diri masing-masing kanthi keanggaan diri masing-masing banyu putih susah tipis wa qala dawu sapa aliyun karramallahu wajhah wa qala dawu sapa aliyun sayyidina ali karramallahu wajhah dawu sayyidina ali karramallahu wajhah man utawi sabane wong ora alamun iku maca sapa man Al-Qur'an ing Al-Qur'an wa huwa hali utawi mangko iku niku ngadeg sholati dalam sholat karena mongko ana lahu iku kedue man bikulli harfin lawan saben-saben sak huruf mi'atu hasanatin apa 100 kebagusan dawuh Sayyidina Ali nggih wong kok maca Quran keadaan ngadeg nek nggone sholat maca Quran mulai diantara tujuannya loh mungkin kalau boleh ngelakoni wong kok maca Quran jadi imam suratnya itu menawa nganggo dawuh Sayyidina Ali niki karena nopo hitungannya saben sak huruf saben sak huruf diijoli 100 kebagusan tapi gini gue kira-kira imam 100 kebagusan akhirnya gerem wong sakale jamaah pemene sak masjid kok sak langgar kira-kira teko ora pemene nganti semaput tuh Pak Mandi ya nggih mboten kula tau cerita itu jadi kula niku didalah Pak Jumatan Pak Jumatan ngarep kula niku wong rada tuwa wong rada tua tidak imam itu jadi diwaca surat tinggi standar biasa sabdis nih didalah itu amin lah di pro itu kalau sholat hitung-hitung nanti papat jadi baleni
Wah, hitungan ketiga yang 10 dobrok liye disi katanya kan gawe magorot tumrap lihat akhirnya dobro hitungan sabikis keempat ijelani akhirnya digedi waduha walai yalah bukan di mana ya Allah Gusti kalau dengan kenapa padahal waktu itu hatinya langsung bagus nanti kok akhirnya terus ruku pisang bidur lali ya langsung ruku langsung beres kenapa memori ini tidak memadai memori ini bukan mencukupi karena wes kebukan apa jadi muatan jadi bermuatan akhirnya lang tapi malah ini itu dibalik sing bapak